Sugeng enjang kanca-kanca, piye kabare? Muga-muga kabeh sehat lan semangat ya. Dino iki Bu Desti arep ngejak kanca-kanca kenal dongeng kewan utawa fabel. Ayo padha digatekke dongeng boyo lan kebo. Ing sawijining dina ana kebo mlaku-mlaku ing tengah alas. Ing satengah mlaku kebo krungu swara. Tulung! Tulung! Kuwi mau jebul boyo sing lagi megap-megap amarga ketiban uwit gedhe. Kebo! Tulung! Tulung! Tulungan aku! Kandhani boyo. Kebo banjur nulungi boyo. Uwite disundul nganggo sungu. Uwit gedhe mau banjur disingkirake saka awake boyo. Boyo selamat nanging awake lara kabeh. Sakwise ditulungi, boyo malah nyokot sikile kebo. Ham ham. Aduh! Aduh, lara boyo. Kebo tulung-tulung amarga krasa lara dicokot boyo. Kancil krungu suarane kewan kang njaluk pitulungan banjur nyedaki. Kebo nyeritake kedadeane. Banjur Kancil omong, "Lah, maune kepiye coba? Balekno kaya maune." Kebo lan boyo manut. Kebo nyundul wit gedhe banjur dimbrukke ning awake boyo. Bruk! Aduh! Aduh habut tenan, jare boyo. Ya wis Kebo, saiki tinggalen boyo. Kanggo apa nulungi kewan sing ora ngerti matur nuwun? Jare Kancil. Boyo banjur padha ditinggal lunga kembrukan wit. Boyo ngrumangsani salahe, bengok-bengok njaluk pangapura. "Kancil, Kebo, aku njaluk pangapura." Lan dongeng tamat. Kanca-kanca, kuwi mau contoh dongeng kewan utawa fabel. Judule Boyo lan Kebo. Saka dongeng mau ana piwulang kang iso ditiru lho. Contone, 1 dadi wong kang seneng tetulung. 2 yen wis ditulungi aja lali ngucapke matur nuwun. Nomor 3 yen duwe salah njaluk pangapura. Cukup semene piwulang dina iki kanca-kanca, matur nuwun lan sugeng enjang.